Hut. Hut. Ah. Weh, ah. Weh. Ah. Oh. Ah. Nggih. Buta kowe. Nggih. Ngaku sapa kowe? Ngaku sapa kowe? Pupuk kowe sing urip aja mati nggo waras sapa aran? Kowe takon marang aku. Ayo gile kalah kok to, Pak. Pak. Lho sabar to. Takon karo aku Dedyakala Kalonasura. Kepernah apa kowe karo Kurawa? Kowe ora dudu sanak dudu katak. Kowe kuwi wong prewangan. Lah padake kesusupan demit. Kowe kongkonane Kurawa. Ya kowe sapa? Lek nomor 40 gatekno Menata Mandura Prabu Baladewa kok Kersanawati Dara-dara. Selain matake dari Prabu Baladewa serep nyawamu. Ya, dasare sumuk kowe nyawamu. Yen kowe kena taeman wong kowe baliya. Wong kowe baliya. Lah di dhuwit nyoh, tak songoni bis-bisan. Bali, ayo. Bali. Lho, piye kuwi? Wateking prajurit timbang Bali wirang, luwung Bali dadi batang. Piye? Piye? Timbang Bali wirang, luwung Bali dadi batang. Ilani dadane Prabu Baladewa, dublak tungkal tangkemmu. Wah! Ayo, katokno bojomu. Katokno bojomu. Kurang bono nyurono kurang gampang bedan yo kurang sekti guru ayo. Amdan kaya wong dolor putih kaya menjangan matur arane Baladewa gigit ulung salombo ayo. Sayuta mara saged timuri regane atiku. Yen pancen kowe kurang ilmu kowe meguru. Kowe meguru. Kowe meguru. Cuh abu. Yo ngalah. Nyododo didodo Baladewa iki bantenge wong tanah Jawa ayo lekno pripanu gatekno gombongku yo aku belajar apa kamu diampun ayo aku sewu legane atiku ah kamu mati jeneng aku kalau aku besar biar ayo ojo pikat ayo Baladewa aja lagi lo Baladewa lagi lo go ayo Waduh. Gusti nyuwun ngapura. Walah. Akeh wong galak, akeh wong kejem ning ya ora kok ngono kuwi. Liyane kene disemayani lho. Iki blas
Jak kompromi kok moh-moh tenan. Jane ya wis tuwek. Meh 70 kok galake cek kaya ngono. Lah, ya. Prabu Baladewa. Aja sumbar. Aku urung gelem kalah entenono warisku ing mburi. Kartasura wonten timbalan ingkang adawu. Tirta Danu wonten timbalan ingkang adawu. Kowe iso ngambah banyu? Iye saged. Iye saged. Yo. Perkara ing daratan kabeh para prajurit akeh sing kasoran. Nanging kowe sing bisa ngrampungi gawe. Kowe bisa ngambah jroning banyu nyemplunga ana jeneng Bengawan Serayu. Dadalono tum iki tambahe para Pandhawa sendika wisaken dawuh. Iku saknyatane gonjang seret pinangun mondar-mondar
minangka sambeting carita lah menika to warnanipun ingkang wonten ing pertapan Gangga Pertula. Pertapan Gangga Pertula sungapaning Bengawan Serayu ing mriku wonten setunggaling brahmana ingkang pewisik sarta ingkang peparap Sang Begawan Rekatotama. Sang Begawan Rekatotama peparape lenggah jinajaran kelawan ingkang putrane nggih Dewi Rekatawati. Sinten ingkang paralenggah mungbe ngayun kajawi ingkang awayah ingkang kekasih Raden Srenggini kawis tinggal sungkawa jroning penggalih Raden Srenggini kaya-kaya bab-bab wigati ingkang siningit teka kayata mangkono panglucitaning Wardaya. Paramyaning kang Sinongwati Sinongwati jagat hari among mbak lumembak ombak ing segara angrong bale lumut ambreganggeng bale lumut ambreganggeng awit to benceng-bencengan ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara Hyang Suksma mangadi luwih ngayomana marang sagung para dasih Rekatawati wonten timbalaning Kanjeng Adawuh Kanjeng Rama mbaya mbok takoni anakmu Srenggini kuwi eneng apa kok dadi pirang-pirang dina iki tak sawang-sawang wancirina ora mbuga tekse ora mangan wanciratri ora nendra tekse ora turu katone kok sedih coba takonono mbok menawa yen ana bab-bab pigati kang siningit anakku nggih Srenggini apa Bu ora to Srenggini kaya kowe kuwi prasaja ana wigati apa kok beda kelawan padatan yen pancen kowe duwe kegayuhan apa yen kowe kegelan karo sapa matura sing prasaja yang apa aku ki gagas Bengawan Serayu ki perang-perang dina kok kaya diubek rasane aku ki sedih
ngrasake kahanan jroning Bengawan Serayu iki akeh bangsaning Mina sing temekaning pati. Iki sing marake ndadekake sedih rasaku apa meneh. Aku iki seprana tekaning sprene kaya durung ngantuk pepadang. Ora to, Yang? Ibu, aku iki arep kepengin takon. Janjane bapakku ki sapa to, Mbak? Aku iki duwe pak apa ora? Mestine yen ana kukuse ra ya kudu eneng genine. Srenggini. Apa, Mbak? Bapakmu ki ya aku iki. Lah ibuku? Ibumu ya Rekotawati iki. Cek, Ibu Rekotawati iki apamu? Ya anakku, ngapusi kowe. Jo ngono, Mbak. Jare pendhita ki ra entuk ngapusi. Nek kowe gelem ngapusi ilang tapamu setahun lho. Najan to bodho-bodho. Aku ki ya mudeng, aku ki ya ngerti. Mung mbayaku iki kepengin ngerti sing sak nyatane. Yen to pancen aku iki ora mbok tuduhke aku iki putrane sapa, sejarahe piye. Wis becik aku patenono kowe. Lah sok kapan tuku arep bekti karo wong tuwa, bekti karo ibu wis, bekti karo eyang wis. Lah aku iki arep bekti karo bapakku iki njur sok kapan. Nek pancen aku iku ora mbok blakane, aku ora mbok kandhani, wis aku juren. Aku luluwet dadekno getih meneh wae, Mbak. Permara rek mangusumyung ambreng kati karunaning kas mose aneng marga amat kong risang gondo wastrat mojo lang-lang lalu mulati surya mangrang sangbaya anakku bocah bagus anakku wong sikit Srenggini. Apa, Bu? Sing gedhe pangapuramu Yunggir sing luput kuwi ibumu. Kesuwen nggonku ora paring dawuh, ora paring keterangan karo kowe nganti ndadekake susahe atimu. Srenggini persajan bae Yunggir. Kowe kuwi putrane Kadang Panggak Pandhawa. Satriya unggul pawenang ya satriya Jodipati Raden Werkudara. Sira iku mau isih trah Pandhawa Yunggir Srenggini. Pandhita Kinarya Wangsit. Dadi cetane mono, aku iki putra Kadang Panenggak Pandhawa sing kekasih Raden Werkudara. Ya pancen mengkono. Yen pancen ngono, Bu, aja nganti kesuwen malah dina iki aku njaluk pamit tak golekane Kanjeng Rama, aku tak ngabekti karo Kanjeng Rama. Lho kusik to, kusik. Bareng wis ngerti kok terus kaya disengkakake kusik to alon-alon. Lah bener ora, Yang ngendikane Kanjeng Ibu? Iya bener. Nyatane bener kok. Nganti pirang-pirang tahun nganti aku kepengin ro bapak kok ya ora entuk-entuk tenan. Ngene ora kok jeneng aku iki ora entuk. Ning ngene ya Srenggini. Pancen kowe kuwi putrane Raden Werkudara wiwit mula bukane. Kuwi mengkene. Rikala semana Pandhawa Kurawa kuwi padha disik-disikan gawe kali. Kuwi pancen diteter karo eyange Pandhita ing Saptawarga. Ya kuwi Begawan Abiyasa. Begawan Kaliyasa. Abiyasa, celumetan ora. Kaliyasa, Abiyasa.
Abiyasa kuwi eyange ya pundhenmu Pandhawa. Keprenahe karo aku kowe yangmu buyut. Dek nalika semana Kurawa kuwi gawe kali jenenge Kali Cingcing Guling. Kuwi sing ngrewangi bangsane lelembut. Bangsane Jim Setan Priprayangan. Mongko dhisik-dhisikan. Sapa sing menang dhisik gawe kali mau? Ing tembene Barata Yudajaya Binangun bakal unggul yudane. Ngono mirip pangandikane ingkang minulya Sang Begawan Wiyasa. Lah mongko sengkut gumregut cepet banget Kurawa kuwi ling gawe Kali Cingcing Guling sebab sing ngrewangi lembut. Bangsane Jim Setan Priprayangan. Lah rikala semana Raden Werkudara ya Raden Bratasena nenuwun ana ngersaning Gusti. Duk samana aku rumangsa welas tanpa alis nyumurupi ya kuwi bapakmu Si Werkudara nggone semedi. Batine apa kelakon aku bakal nggawe kali. Rikala semana ibumu karo aku melu cancut gumregut. Ya kuwi ndhawuhake kabeh para wadyabala. Kabeh bangsaning Rekata. Rekata ki apa? Yuyu cerewet. Kandhan lho, urung ngerti iki wajibe dingertekake, Mbah. Iya. Kabeh rikala semana bangsaning Rekata melu tumandang gawe